ben naro sana mumet aku ki. Wes iki mumet ngopo e? Aku iki mumet ta, posisiku lagi nganggur. Cewekku ngejak dolan. Aku ora ndek dhuwit ya aku dhuwit. Nenek perkara lagi susah wae kabeh wong tau nglakoni. Nah, aku sebagai kanca, isa aku ya gunane solusi karo kowe. Perkara tok nggo karepmu ora karepmu. Apa kuwi, Tel? Ya dadi ngene wis, aku ki dhuwit-dhuwit semene. Matur nuwun, Tel. Wingi sik. Nah, aku sing ngejak dolan pacarmu wae piye? Kan aku sing di dhuwit. Piye?